Spesial bareng FDL Musik Collaboration. Majikan Ibu Hajaina Suganda, mangga. Pengen disaweri majikan. Dalan majikan. Kangen Ibu Wakil. Bu Wakil Budi, mangga. Ayo mana? Bos apa aja? Masuk. Orang kerungu mah. Bos apa aja? Lawas kita hubungan, orang jalan barengan, iyan lagi kelingan, ing waktu wong loroan. Siga alam toba kanggo senok bingkana ulun jagan cinta kakang sing pernah ngucap janji ning wong tua kanggo senok bingkana Allah. Ibu Wakil Budi, mangga Bu. Aja enda beli kerungu semengan tengetin aku beli kerungu majikan. Majikan Ibu Hajaina ya Mas ya. Alam bawa sikat lagi apa? Wangi ambune masih nempel ning bantale. Sika wangine mau ilang-ilang ari wong demen mah. Ibu Wakil dodok bae. Durung panas. Iya betul. Lembut suaranya masih pikiran, senyum manis gawe rasa sun kelingan. Sikat mak sayang kakang kangen pengen kakek ketemu bareng kanggo senok bingkana ulun jagan cinta kakang sing pernah ngucap janji ning wong tua kanggo ayam ning kana. Spesial kanggone majikan Bapak Ibu Hajaina, mangga. Ibu Wakil, tanggal Ibu Wakil tanggal. Orang-orang mana Ibu Wakil? Sika, jangan lama. Asik. Waya bang isun rangkul bayangane, wangi ambune masih nempel
wakil. Pengen suara biang-biang ngarep kipas. Yang bila SS Ovation Studio luar biasa. Dengan musik collaboration. Hey. Al artisku mangga. Ning waya bengi sun ngrangkul bayangane. Wangi ambune masih ana ning bantale. Sikat maning pengantin spesial. Ala iya. Lembut suaranya masih ada ning pikiran. Senyum manis segawe rasa sun kelingan. Sayang kakang ekonan kepengen jampe ketemu barang kanggo senoping kanang ulun jagan cinta kakang sing pernah ngucap janji ning wong tua kanggo ayang ning kanang. Alhamdulillah. Selamat. Ibu wakilnya dodok baik. Dodok baik. Di arepane brower. Iya, bayangan sing ngantuk lenggut. Angine serawang. Sriwing.